seliramu isi ono nang kono, Nduk. JP Selagi kok. ada request langsung dikasih. Dikasih. Lagunya apa lah Kang Mas? Menika panjenipun kadang kula ingkang sampun maringi menika 50.000. Nggih. Lewung, Nduk. Lewung. Nggih, Mas. Mbok menawi. Alhamdulillah Nek niki kali mugi kula. barokah nggih Mas nggih. Kanthi jenengan pun maringi 50.000 niku kula ndongaaken benjang panjenengan cinadang surga tundha 5 Mas nggih. Amin. Alhamdulillah. Kamangka nek surga niku dhuwur dhewe tundha 10 Mas, nek ngersakaken tundha 10 kurang 50. Ya iki dhuwur kok. Ceritane njaluk imbo. Ora iki dhuwur kok iki Oh, wis slimo wis dhuwur. mengklik-mengklik kae. Oh, nek ngisi-ngisi Monggo ngene. sayu katur lewung nggih. Duetipun mbok menawi kali Bapak Monggo Mas. Mas Bos, lewungipun duet kalih panjenengan. Nggih. Monggo mriki minggah panggung. Napa kula mriku? Napa Mbak Dira mriku? Nggih. Oh, Boten. pripun? Mandap napa ten mriki? OTW. Ya. OTW nggih. Pokoke nek Dira niku nggih nari panjenengan OTW. mawon. Nah, nggih. Lewung diatur kariyin nggih. Mangke menawi mandhap gampil nggih. Mangke kersanipun klumpuk mriki. Nah. Lho. Sik. Lewung. Nggih. Katur mboten kersa. Nggih, mriki munggah panggung. Nggih.